nami kula Sulfania Ari Rahma Hidayati saking kelas 12 Manajemen Perkantoran 3 nomor absen 209. Kula badhe maosaken sesorahan ingkang judul narkoba. Puji saha syukur kita panjataken dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun daya rahmat lan hidayahipun kagem kita sedaya sehingga kita sedaya saged makempal wonten ing papan punika kanthi keadaan sehat wal afiat. Sarta salam mugi katetepno dumateng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan sedaya umatipun dumugi akhir zaman samangke. Amin. Bapak, Ibu serta kanca-kanca ingkang kinurmatan, wonten ing mriki kula badhe matur sesorahan bahaya dipunagem narkoba serta obat-obatan ingkang dipun larang. Kita sedaya sampun katerangan berita ing pawartos TV sok sinten ingkang ginakaken narkoba bagi dingin bahayanipun narkoba kala wau. Sawipun badhe ngrisak badan, kesehatan lan pikiran, boten saged dicekek lan sanes-sanesipun gangguan liyane. Tiyang ingkang nggadhahi karemenan ngisep narkoba menawi dipun tingali saking kesehatan banget maruhi akan dumateng badan kita sedaya. Amargi tiyang ingkang nggadhahi karemenan ngisap narkoba menika gampil kenging penyakit. Awit menika kula ngajak dumateng para warga masyarakat supados aja pisan-pisan gunakaken narkoba lan obat-obatan terlarang menika. Monggo kita sedaya gunakaken wekdal sae kagem hal-hal ingkang positif, inggih punika maca buku, olahraga lan sak panunggalane. Bapak lan Ibu serta kanca-kanca ingkang kula tresnani, kanthi pangertosan ingkang sampun kula aturaken menika kula ngajak monggo kita tansah njaga badan kita ampun ngantos ngginakaken barang ingkang dipun larang agama lan pemerintah. Mekaten kula pungkasaken sesorah punika. Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan rahmat saking Gusti ingkang Maha Agung lan saged nglaksanakaken sedaya ingkang sae. Mugi-mugi kita sedaya saged njagi lan ningkataken mutu diri saengga kita saged dados tiyang ingkang sae lan miguna kangge sesami. Amin. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.